Ora keduman ra apa-apa. Yen fotokopi kancane sing ra budal. Napa? Niku fotokopi. Nun sewu, maksud kula niki gadah siwak nek purun jenengan. Purun mboten. Nggih, mboten napa-napa. Niki tahun Oh, pun lama. 2013. Masya Allah. Kula umroh niku. Oh, alhamdulillah. Jazakallah khair. Untuk kula mboten kena disiwaki. Timut mawon. Nggih kan niku kangge gusi juga. Dadi siwak iku gak nguatno gusi, nguatno gigi ambekan ngencengno gusi. Siwak niku fungsine nggih. Ambek apa iku mendapatkan ridho Allah. Iki siwak. Walaupun tidak punya gigi. Heeh. Siwak itu disunahkan nggih bahkan ditekankan setiap arep salat nggih. Jadi laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Saendenya aku gak memberatkan umatku, ya akan aku perintahkan dia bersiwak setiap kali salat. Jadi iku pahalane gede siwak niku. Terus gadah jenengan. Namung kalih niki. Kok golekane. Jadi didamel jenengan setunggal sing alit. Nggih. Eman-eman niku pahalane gede niku. Diparingi tiyang Pakistan. Terus sampai apa iku bau mulut hilang. Bau mulut itu hilang. Jadi sampean lagi bar turu ngiler niku bau mulut hilang ya. Anu telas niku tak foto kopi niki. Enten pinten? Pundi sisane? Lho kok Pun telas. Nggih kersane mungkin anu. Mpun sing keduman wis keduman sing mboten mboten. Nggih. Ibu-ibu saya nang mungkin kalau fotokopi. Ana pira to, Mang? 04 itu. Iya lho, kur 7, Sok. Ibu mun gadah angsal. Ya sing penting anek sing wis entuk. Nggih. Niki mare kitabe kan alit, terus kula fotokopi kula agengake kan ngoten. Dadi ben sekare ketok. Nek kula bereng nek mboten ageng mboten ketingal. Seranda. Kitabe alit terus kula gedhekake ngoten nggih. Mun. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di sore hari ini dipasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sehingga pada sore hari ini kita bisa menghadiri majelis taklim sebagaimana yang digambarkan oleh Rasulullah SAW bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, apalagi sing sampun sepuh nih kados mbah ketoke wis sayah nggih. Alhamdulillah Mbah nggih termasuk hidayah taufik nggih, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah nate dawuh nikmatani maghbunun fi makatsirum minan nas. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang nggih.
Jadi mumpung isih sehat, isih enek waktu luang iki maksude sing paling pokok isih urip nggih. Isih urip nang donya termasuk di waktu luang untuk beribadah, untuk menggapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Nek wis meninggal gak duwe waktu, saiki gak duwe waktu nggih, gak ono waktu kembali nggih. Sekarang karena edisinya ini menyambut bulan Ramadan dan insya Allah ini saya baca nggih. Kula harap niki dibaca sampai selesai, tapi mungkin nek pun mencapai 10 terakhir bulan Ramadan insya Allah tetap libur. Niki pun bonus nggih, pun bonus yakni Ramadan tetap masuk kula nggih. Dan niki macane insya Allah rada tak cepetno ben entuk muga iki bape panjang tentang puasa, ben dapat ilmu tentang puasa secara berurutan. Jadi nek ning gone hadis itu kan mencelok-mencelok. Jadi pemahamannya sulit. Tapi nek wis diringkes karo ahli fikih nggih, maka akan menjadi mudah ngoten nggih. Jadi sekarang yakni al-babul awwalu nggih. Jadi ning bab pertama nggih. Nggih monggo sing nembe dugi nggih. Niki pembahasan spesial Ramadan nggih. Al-babul awwalu utawi bab kang pertama iku fi muqaddimatis siyami. Tetep ing dalem pengantar nggih, puasa nggih. Dadi membahas tentang pengantar puasa. Wa fihi lan iku tetep ing dalem iki bab, yakni bab pertama masailu utawi pira-pira masalah. Jadi pengantar puasa ada beberapa masalah. Setelah yang kemarin kita sampaikan nggih, bagi yang tidak masuk bisa mendengarkan rekamannya ya. Yang kemarin bahwasanya termasuk diantarane pekerja pun wajib berpuasa nggih. Itu sudah menjadi manhaj, sudah menjadi ijma di kalangan para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Seandainya ada ulama yang sekarang nggih membolehkan pekerja tidak berpuasa padahal mampu berpuasa hanya berat saja, maka sudah menyelisih sahabat Nabi, tabi'in dan tabi'in. Maka tertolak sebagaimana kaidah yang kita berikan kemarin nggih, tentang bahwasanya kita harus mengikuti manhaj sahabatnya. Al-mas'alatul ula utai masalah kang pertama iku ta'rifus siyami, pengertian puasa. Napa? Duh. Mboten to. Balik sing pertama dari situ. Pol kono. Nggih. Masyaallah. Nggih. Nggih, jenengan mau nggih dereng? Oh nggih, ya ampun, disiapke malih diulangi nggih. Pun. Nah, dari dibuka pertama cret mergo iki kelebihan nggih fotokopine. Cret dibuka pertama nggih. Dibuka pertama dari kanan nggih. Napa? Dampar. Oh nggih, pun siap sing beto fotokopian, pun siap nggih. Sing mboten angsal fotokopian njeng ben saged pesen Pak Harjito. Nggih. Mohon diulangi nggih, mohon ketemu nggih. Mohon mboten goleki nggih. Al-babul awwalu ta bab kang pertama iku fi muqaddimatis syami nggih. Iku tetep ing dalem pembahasan tentang pengantar puasa. Wa fi lan iku tetep ing dalem iki bab masailu ta pira-pira kesimpulan. Pira-pira masalah nggih. Sajane Pak Hasim bareng tak arep-arep tekone nggih bengi dhek mbahas nek ana mubtada kudu ana khobar iki ning kene pembahasannya lengkap ngene iki kan. Heeh, wong ngilang. Heeh. Al mas'alatul ula utai masalah kang pertama. Nek cara ilmu nahwu iki jenenge mubtada, diarteni nek cara Jawa utawi. Iku mubtada, jenenge mubtada iku apa iku kalimah isim sing datang di awal jumlah arane. Di awal jumlah diterima mubtada. Nek wis ana mubtada kudu ana khabare. Nah, ana khabar iku nek cara bahasa Indonesia adalah ngono. Utawa itu nggih. Nek basa Jawa iku jenenge khabar. Harus ada gandengane nggih. Mulane nek manane ngono nggih. Al masalatul ula utai masalah kang pertama iku ta'rifus siyami, pengertian tentang puasa. Wa bayanu arkanihi lan keterangan tentang rukunnya puasa nggih, rukun-rukunnya puasa. Utai kang pertama iku ta'rifuhu, pengertian puasa nggih. Asyamu utai puasa fil lughati ing dalem cara bahasane iku al imsaku. Imsak.
Mulane imsak nek sing ning kene imsak niku keliru secara ilmu nggih. Disiplin ilmu maksudnya mboten praktek. Nek praktek dene ya bener mawon. Yakni dikongkon hati-hati nggih. Kira-kira ndak ngunangi subuh, tapi secara disiplin ilmu iku salah nggih. Imsak, al-imsaku yo artine ngempet nggih, menahan diri nggih. Iku al-imsaku menahan diri anis syai saking sesuatu. Secara bahasa puasa itu adalah menahan diri dari sesuatu nggih. Jadi dari sesuatu misalnya menahan diri dari bicara, maka dia dinamakan puasa nggih, poso bisu. Menahan diri dari makan, dari minum, itu termasuk puasa yang secara umum. Ono neh puasane wong duwe ilmu kanggo pengobatan wong Jawa, kula nate kenal iku. Posone apa posone gak ngumpuli bojo. Dekne nek ape nambani wong bisa 1 bulan, 2 bulan gak ngumpuli bojo, Pak. Nek ngumpuli bojo duwane malah ra mandi. Padahal nek cara Islam malah mandi mestine. Kan ngoten nggih. Mergo iku kewajiban. Mulane dekne mungkin nggih, mungkin karena dekne iku dibantu khodam-khodam semacam setan nggih, sehingga setan ngongkone nek kowe pengen mandi aja ngumpuli bojo selama sekian bulan. Kan ngono. Berarti dia meninggalkan kewajiban memberi nafkah batin. Iku aslinya tipu daya setan. Kula gadah kenal niku riyen nggih. Dadi kula ngertos. Mulane iku jenenge juga puasa meskipun dia makan minum, nggih makan minum tapi posone poso gak ngumpuli bojo. Dia makan minum. Bahkan nek wulan puasa ngene wonge malah ra poso. Ngono. Ya, tapi nek nambani mandi, Pak. Dia posone apa poso gak ngumpuli bojo. Nggih. Mergo apa ilmu termasuk ilmu-ilmu sing tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu tapi diridhoi oleh setan. Dia berarti apa? Tidak menjalankan kewajiban apa bau? Memberi nafkah batin kan ngono. Ono ae kula ngertos mawon niku. Mergo kula riyen kan kenal tiang-tiang model kula riyen teng lapangan nih masalahnya. Jadi maknane ngempet. Dadi ngempet gak ngumpuli bojo ya diarani poso nek cara ilmu Jawa nggih. Anak sing model ngempet gak mangan apa iku? Gak mangan binatang sembelian gitu. Nah, itu juga diarani poso. Poso itu macam-macam. Namun wa fi syar'i yakni asyamu te poso fi syar'i ing dalam cara syariate, ngoten. Iku al imsaku ngempet nggih, menahan diri anil akli saking mangan wasyurbi lan ngombe wasairil muftirati lan sekabehane perkara kang batalake poso ma'an niyati disertai niat min tulu'il fajri mulai dari muncule fajar min tulu'il fajri sodiki mulai dari muncule fajar sodik ila ghurubi syamsi maring surupe srengenge. Jadi poso artinya secara syariat adalah menahan diri dari makan dan minum dan semua yang membatalkan puasa disertai niat. Nek gak disertai niat gak sah. Mulainya kapan? Mulainya min tulil fajri sodiki ila ghurubi syamsi. Nah, iku sing wis didefinisikno teng ngene ilmu fikih, ngene syariat iki ngoten iki. Jadi mulai dari fajar sodik. Nah, fajar sodik fajar sing padang tani wis padang rata. Ono neh fajar kadzib. Fajar kadzib ku mungkin waktu imsak nek saiki kowe saurunge subuh iku. Saurunge subuh ku ono fajar sing nyeleret saithik tok mendur tapi yo padang. Iku fajar kadzib tipuane setan nggih. Wong ben nang gage salat subuh kok salat subuh gak sah. Kan ngoten. Iku pengertian puasa secara bahasa ambek secara istilah. Arkanuhu utawi rukune poso nggih. Min khilali ta'rifis siyami ditinjau dari nggih. Yakni keluar dari pengertian puasa fil istilahi ing dalam cara istilah. Jadi ditinjau dari pengertiannya secara istilah iku yatadihu nampak nggih. Annalahu apa annalahu sak temene poso ruknaini asasaini utawi ana rukun loro nggih. Ngoten nggih. Kler. Yatadihu annalahu ruknaini asasaini ngoten. Jadi apa iku rukune poso ditinjau dari nggih. Pengertian puasa secara istilah adalah nampak bahwasanya bagi puasa itu ada 2 rukun dasar, ngoten nggih. Ada 2 rukun dasar. Huma utawi rukun dasar mau iku al awalu ta kang pertama. Rukun dasarnya ana loro nggih. Huma utawi loro niku mau. Al awalu ta kang pertama iku al imsaku.
menahan diri anil muftirati saking perkara sing batalno poso min tulil fajri ila ghurubi syamsi. Dadi iki rukune iki menahan diri dari yang membatalkan puasa mulai dari munculnya fajar sodik sampai tenggelamnya matahari. Iku rukune poso. Moko ana loro iki. Wa dalilu hadzal rukni utawi dalile iki rukun iku qaulul ta'ala firman Allah taala. Dalile fal ana basyiruhunna abtahu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr tsumma atimus syiyama ilal lail. Tafsire pun kita baca kemarin iki. Iki diterjemah mawon. Fal ana mongko ing dalem iki dina iki. Saiki basyiruhunna iki. Ngumpulono sapa sira kabeh. Hunna ing bojo sira kabeh bojo iki, ing wong wadon iki. Wabtagulan ngarapo berharapo sapa sira kabeh ma ing sesuatu kataba kang wis nyatet sinten Allah lakum maring sira kabeh. Yani apa? Dicatat bahwasanya di malam bulan puasa boleh makan, boleh minum, boleh napa? Ngumpuli bojo nggih. Maune kan gak entuk. Dari awal pertama disyariatkan kan mboten angsal kemarin niku. Ya akhirnya mego sahabat padha kabutan nggih, akhirnya turun ayat iki, turun ayat dibolehkannya mengumpuli bojo mbek makan minum di malam hari bulan Ramadan. Maleme maune gak oleh ngris bar isya, gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh kelon. Urung isalah nek dhewe bar turu iku wis gak oleh. Dadi umpama magrib kaya buka keturun bar kuwi poso neh ngantek pendak magrib neh. Masyaallah. Luar biasa itu dulu awal-awal disyariatkan puasa sampai padahal itu pekerja berat sahabat itu sing gak kuat sing konangan Nabi kan pekerja berat itu. Mulane pekerja berat gak ono alasan tidak berpuasa. Ono apa iku ono athare dari para sahabat nggih. Dulu para sahabat pekerja berat lah puasa bahkan pas maghrib keturun terus poso neh padahal kerja berat di siang hari itu 2 hari berpuasa. Nggih. Urung sempat buka keturun. Niku wau Qur'ane surat nopo? Niki wau Al-Baqarah niku wonten teng mriku. Nggih. Fal ana basyirunna abtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr nggih. Fal ana moko ing dalem saiki basyiruna ngumpulono sapa sira kabeh ing bojo nggih, ing wong wedok wabtagu lan mengharap sapa sira kabeh ma ing sesuatu kata bakang wis nyatet wong mesti wis netepno sinten Allah lakum kedue sira kabeh yani oleh ngumpuli bojo iku dikon berharap golek pahala dengan cara makan minum di malam hari dan apa ngumpuli bojo wa qululan mangan sapa sira kabeh wasyrabulan ngombe sapa sira kabeh hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr sehingga nampak jelas lakum kedue sira kabeh apa al khaytul abyadu benang putih minal khaytil aswadi saking benang hitam minal fajri dari fajar. Nek wis ngono berarti oleh mangan minum ambekan ngumpuli bojo sampai terbit fajar nih. Anggere sik ngatasi wae sing penting. Nah bareng ngono gak ngatasi bareng bar ngumpuli kok langsung terbit fajar yo wis langsung selesai. Mandine piye? Gak apa-apa sah posone. Mandi terus lagi subuh mboten napa-napa. Wonten kasusé Rasulullah juga mengalami yang seperti itu masih junub ya padahal bulan puasa. Tsumma atimus syiyama ilal lail mongko nuli nyempurnakno sapa sira kabeh asyama ing poso ilal lail tumeka maring wengi. Ngoten. Al-Baqarah ayat 187. Jadi masalah poso iki Al-Baqarah kemarin ini kalau kita baca semua nih kok nggih. Iki sampun dibaca kemarin nggih. Wal muradu utai kang den karepake bil khaytil abyadi kelawan khayt yakni benang putih wal khaytil aswadi lan benang hitam sing dikarepno benang putih ambek benang hitam iku adalah bayadun nahari nggih. Putih rino, benang putih rino wasawadul laili lan hitame malam kan ngoten nggih. Putih rimo ambek hitame malam anggere wis jelas nggih wis meletek fajar sodik maka selesai nggih. Kula nggih ketelak pancen. Bismillah. Bon, rukunnya yang pertama napa mau menahan diri dari makan dan minum nggih.
Dan semua yang membatalkan puasa dari munculnya fajar sampai tenggelam matahari ini iki mboten sampean tahan sampean batal. Sing nomor loro rukune atsani utawi kang nomor loro iku niatun niat. Harus niat, nek gak niat gak sah. Nek gak niat gak sah. Bi ayak sida kelawan yen to bermaksud sapa aso wong sing poso. Bihadal imsaki kelawan iki imsak ngempet menahan diri. Anil muftirati saking perkara sing batalno poso. Harus diniati, nek gak niati, niate yo mang kira-kira sampai engko buka nek mbok niati karuane engko nek awan gak kuat yo gak ngono, harus bener-bener diniati ya. Ibadatallahi ing ibadah marang Allah azza wa jalla diniati ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Niat ibadah harus nggih, niat ibadah puasa Ramadan sing hukume wajib. Tapi gak perlu lafadzno nggih. Niat anggere sampean ndek niat nggih, wis bengi wis masak nyiapno kanggo sahur wis niat. Wis niat poso niku nggih. Niat itu ada di dalam hati nggih, wis niat nggih. Ora kok aku urung muni niat ki bengi wah gak jitu poso iki mboten. Angger sampean wis mbok niate wis salat tarawih termasuk wis niat puasa besuke. Kan ngoten. Nggih, wis no. Niku setiap hari ya Ustaz. Niat itu. Niat disunahkan setiap hari, nanti ada di belakang nggih. Niat disunahkan setiap hari nggih. Tapi seandainya di global dari awal aku ape poso saulan muput, iku sampun sah nggih. Mboten tetep nek wis niat biasane ngger bengi eling sesuk ape poso kan ngoten. Nanti di belakang wonten niku ya. Babin niati mongko kelawan niat tatamayazu terbedakan apa al amalu pira-pira amal al maksudatu kang den maksud lil ibadati kanggo ibadah an ghairiha saking amal-amal sing saliyane kanggo ibadah minal amali saking pira-pira amal. Jadi niat iku iso mbedakno apakah amalan iki tujuane ibadah atau tidak. Mengko nek tujuane gak ibadah gak dadi amal. Bahkan urusan sing ketok donya nek ditujuane ibadah dadi ibadah. Sampeyan kerja nek tujuane ibadah dadi ibadah. Sampeyan poso tujuane gak ibadah ora dadi ibadah mengko oleh luwe mbek lesu tok, luwe mbek ketelak tok. Rugi. Karek niate. Mulane kita niati di dalam kehidupan kita itu ibadah. Mengko apa? Hikmah diciptakane kita kaya apa? Illa liya budun. Hanya untuk beribadah kepada Allah SWT. Jadi harus diniati setiap hari semua kegiatan kita itu bernilai ibadah. Sampean ning pasar bernilai ibadah, sampean ngarit bernilai ibadah. Sampean apa iku melok mangkuli anu ning gone anu apa jenenge? Heeh. Iku apa leh? Sing ning bangkel nggih. Bangkel iku ya diniati ibadah nggih. Muga iki nek sing bangkel gak budal ngaji. Heeh. Wis pirang-pirang pertemuan gak budal ngaji para bangkel ngetutno apa iku jenenge? Kombi nggih. Kombi. Nek diniati ibadah mungkin dia diniati ibadah kanggo menyambut bulan Ramadan. Bulan Ramadan butuhane kan akeh, anake bereng butuh sangu kan macam-macam kebutuhan nggih. Iku ada di dalam hati nanti nggih. Mungkin mumpung ana iku nggih, kan mumpung ana nggih barikan bar wis gak ana meneh Mbah Marai. Heeh, masalah kan niku, nek ngaji kan sesuk iso ana meneh menawa ngono kan. Yo kita niku husnudzon mawon nggih kalih kanca-kanca nggih. Ben. Jadi sing penting diniati ibadah nggih, tujuane iki somben hari raya somben poso nek iso leren lah wis duwe sangu kan iso. Wong poso iku nek duwe sangu ternyata duwe sangu saulan penuh kula gadah kenalan. Termasuk bateh kula iku. Pak Lek kula iku nek mergawe 10 11 bulan iku diklumpukno, disisihno kanggo saulan poso. Poso wis gak mergawe. Wah iku luar biasa nek iso ngono. Poso wayahe ning gone masjid, wayah ngatamno Al-Qur'an, wayah ngaji, wayah menghadap Allah iso ngono malah luar biasa. Nek iso niku nggih, nek saged wonten. Bahkan nek saged ngono iso nyontoh Nabi Muhammad SAW iktikaf 10 hari di akhir bulan Ramadan gak mergawe. Nek cara kula malah dereng saged, mergo wayahe pasare malah rame kan ngono. Heeh, pasare malah rame. Dadi kula nek paling nek bengi tok sing mempeng tapi nek rino kula esuk tetep teng peken kan ngoten. Nggih. Ya muga-muga suatu saat nanti bisa nggih. Kita harus
apa itu berjuang suatu saat nanti kita bisa nggih, bisa iktikaf sebagaimana Rasul itu jarang sing diamalkan oleh kaum muslimin. Misalnya Rasulullah dulu iktikaf full 10 hari. 10 akhir Ramadan full di masjid. Oh. Bisa kok enggak kerja satu bulan. Terserah wongnya bisa napa mboten. Kan bisane niku bukan masalah gak kerja, Pak. Nggih. Mboten mesti. Jadi bisa dibedakan apakah ki amal tujuan akhirat ibadah apa amal tujuan dunia gak ono tujuan ibadah kan ngoten nggih. Dadi iso dibedakno engko. Dadi wong kerja iku iso dadi nilai ibadah. Wa bin niyati lan kelawan niat tatamayazu terbedakan apa al ibadah tu pira-pira ibadah ba'duha nggih. Apa iku sebagian ibadah an ba'din saking sebagian liyane. Jadi iso terbedakan padha-padha salat 2 rakaate, padha-padha 1 tahiyate. Nek gak ono niate gak iso dibedakno padha. Tapi nek ono niate beda. Nggih, misale salat subuh 2 rakaat, salat tahiyat masjid juga 2 rakaat. Rakaat iku salat tahiyat masjid atau salat subuh, iku iso beda kelawan niat. Fayaksidu mongko bermaksud berniat nggih. Sapa aso imu wong sing poso bihadza syami kelawan iki poso. Imma siyamu Ramadana bisa jadi dia niat puasa Ramadan au ghairihi utawa liyane puasa Ramadan min anwa'is syami saking pira-pira maceme poso. Dadi padha-padha poso sedinane pas iku dina Senin misale iki poso Senin atau poso Daud nek cara Pak sinten niku? Pak Yanto. Kan terbedakane ning gone niat padha-padha posone dina Senin niku ana sing poso Senin Kemis, ana sing poso Daud, ana sing poso Ayyamul Bid misale pas tepaan hari Senin gitu. Utawa poso awal bulan atau poso akhir bulan niku iso terbedakan dengan niat nggih. Niate ning ati mau. Wa dalilu hadzal rukni utai dalil iki rukun niku qaulu sallallahu alaihi wasallam sabdane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaiku rupane sabda Nabi innamal amalu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Innamal amalu angin pestine nggih. Utawi pira-pira amal iku binniyati hasil kelawan niat. Jadi amalu terhasilkan dengan niat. Wa innamal likulli imri'in lan angin pestine iku kedue saben-saben wong suwiji ma utahe perkara nawa kang niat sapa imri. Jadi dekne iku oleh pahalane sesuai niate. Jadi poso niat Daud ya oleh Daud, poso niat Senin oleh puasa hari Senin. Nah, iku di antara rukune nggih. Dieling-eling mok loro tok. Dadi sampean poso nahan 10 ngantek mulai fajar sampai maghrib nahan sing batalno poso lah nek gak ono niate gak sah nggih. Harus 2 itu harus ada nggih. Al mas'alatu tsaniyatu ta masalah kang nomor 2. Iku hukmu syami Ramadana hukum puasa Ramadan wa dalilu dzalika lan dalile mengkono-mengkono puasa Ramadan. Jadi kudu ngerti dalile nggih, paling tidak pernah baca, paling tidak pernah dengar nggih. Mergo iki sesuatu kewajiban orang Islam nggih. Faradha mewajibkan sinten Allah azza wa jalla siyama syahri Ramadana ing puasa bulan Ramadan. Wa ja'ala lan dadekake sinten Allah hu ing puasa Ramadan ahada arkanil islami. Kurang bener, Pak? Belum saya masukkan yang satu. Ahada arkanil islami ing salah sijine rukun Islam al khamsati kang 5. Jadi puasa Ramadan ini diwajibkan oleh Allah nggih, dan Allah menjadikan salah satu dari rukun Islam. Rukun Islam iki wong Islam wajib ngerti nggih. Wajib ngerti nggih. Bahwa puasa Ramadan iku wajib. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono iku mau wajibe puasa Ramadan nggih. Fi qoulillah taala ing dalem firman Allah taala iku fi qoulillah taala ing dalem firman Allah taala yaiku rupane firmane Allah A'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, iku dalile sampean wis tau krungu iku wis termasuk sah.
Nggih, sing penting tau krungu Al-Qur'ane, tau krungu hadise kuwi wis roh dalile jenenge, meskipun mboten apal, iku sing penting. Nek ora roh blas, iku repot, kudu ngerti dalile. Mergo wong njaluk Islam iku berdasarkan dalil. Ora oleh anut-anutan tok. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling alladzina. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman kabeh kutiba wis den wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa siamu poso. Kama kaya dene apa iku kama kutiba kaya dene wis den wajibake alal ladina ing atase wong akeh nggih. Min qablikum kang tetep ing dalem sadurunge sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh supaya ana sapa sira kabeh tatakuna bertakwa sapa sira kabeh. Jadi isite kita itu bertakwa harus berpuasa. Wa qouli ta'ala lan firman Allah taala syahrul ramadhan alladzi unzila fil qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra fal yasum. Iki juga dalile. Sing pertama mau genane diterangno bahwasanya poso iku mulai bar isya wis gak oleh mangan iku sing pertama ya alladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Sing kedua syahrul ramadhan iki lagi diolehi iki. Iki syahrul ramadhan ning gone cara monone ana tilkal ayyamu nggih utawi mengkono-mengkono dina iku ngoten. Iku syahrul ramadhan. Jadi ana tilkane tilkal ayyamu utawi mengkono-mengkono dina iku syahrul ramadhan ulan Ramadan. Alladzi kang unzila kang nurunake fihi den turunake fihi ing dalem Ramadan apa Al-Qur'an hudan hale dadi petunjuk linasi kedue menungso wa bayyinatin lan apa iku ayat yang jelas atau bukti yang nyata minal huda bayane saking petunjuk wal furqan lan pembeda antara yang hak dan yang batil. Faman syahida minkum syahra faman mong utai sapane wong syahida lamun nekseni sapa man minkum sang sira asyara ing wulan Ramadan dalam keadaan mukim ora sakit nggih fal yasumhu mongko poso sapa sirahu ing wulan Ramadan. Ning kono ana dalam keadaan mukim yakni gak safar gak sakit. Termasuk uga tuwa sing wis gak kuat poso. Tuwa gak kuat poso oleh gak poso. Bayar fidyah kemarin nih kok. Nek wis gak kuat, nek sik kuat ya poso, isih kuat tuwa lah nek sik kuat poso. Nek wis gak kuat, berat, maka dia boleh tidak berpuasa. 5 lan krana dalil hadis wajibe, maksudnya wajibe poso walima lan krana dalil hadis rawa kang riwayate ing hadis sinten Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku rupane hadise piye bunyal islamu bunya den bangun apa al islamu Islam ala khamsin ing atase 5 perkara. Yaiku rupane siji syahadati alla ilaha illallah, syahadat la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yakni syahadat nggih. Wa iqamis shalah lan jumenengake salat, wa itaiz zakat lan bayar zakat. Wa shaumi Ramadan lan poso Ramadan. Ya, poso Ramadan termasuk rukun Islam iki dalil dari sunnah. Di antaranya dalil lagi dari hadis Jibril. Ya. Wa haji Baitullahil Haram lan haji ing dalem Baitullah Al Haram. Man istata'a nggih nalikane man ing wong istata'a kang kuwasa sapa man ilaihim maring Baitul Haram apane sabilan dalane sing mampu nggih. Sing mampu dalane budal wis nduduk akeh lah wis daftar ndadek ngantri sik 20 tahun jenenge urung mampu kan dalane urung tuk berarti urung mampu dadi umpama kok urung tuk 20 tahun wis ngantri urung tuk urung budal gak dosa mergo isih arane urung tapi oleh ganjaran mergo wis daftar wis niat kan ngoten gak apa-apa dhewe oleh ganjaran mergo nek wis niat iku wis ganjaran wis dicatet karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Nek ndek duit wis mampu duwite ya daftar, tapi nek dalane urung mampu urung budal gak masalah nggih. Sampeyan gak kedusan. Walima lan krana hadis maneh rawa, iki dalile masih dalile wajib poso. Rawa kang riwayatake ing hadis sinten Thalhah bin Ubaidillah. Ana Arabian sak temene wong desa. Arabi wong desa. Wong desa iki biasane nek wong desa iki pancen ngono gak duwe unggah-ungguh. Biasane gak patek ndek adab. Biasane ngono. Tapi nek wong desa nek desane tenanan lho iku desa tenanan iki. Arabi desa sing tenanan iki. Nek desa biasane malah kadang malah sopan-sopan wonge iki. Nggih.
Ngoten nggih. Dadi desa sing dimaksud ya memang desa wong sing gak diadab wong pedalaman. Iku jaa teko sapa Arabi mau ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu tha'irur ra'si. Hale dalam keadaan kepalane kusut, yakni rambutnya acak-acakan. Budal ning majelis taklim yakni golek ilmu takok Nabi rambutnya kusut. Padahal ada bermajelis taklim iku rapi. Jadi sampai nek pengen oleh ilmu barokah, nek pengen oleh ilmu akeh nggih bersungguh-sungguh iku insyaallah dengan cara memenuhi adab sebagaimana yang diajarkan malaikat Jibril ketika mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rapi. Gak rambutnya gak acak-acakan. Iki orang paham tentang adab sehingga rambutnya kusut gak acak-acakan. Faqala mongko matur sinten rajul, ya Rasulullah abir. Ngabarno panjenengan ingsun madza ing apa faradha majibno sinten Allah alaihi ing atase minasyami sang poso. Allah majibno poso apa ning nggonku wahai Rasulullah. Qala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Yakni faradha majibake sinten Allah alaika ing atase sira syahrul ramadhana. Iku kalimat sing dibuak ngoten niku nggih. Cara dinampakno ngoten Pak. Dadi enten kalimat sing dibuak kanggo njelasno. Jadi jawaban Nabi faradha mawajibake sinten Allah alaika ing atase sira syahrul ramadhana ing puasa Ramadan. Jadi diwajibno poso Ramadan. Kala matur sapa rajul hal aila ya guru. Apa to ale ing atase ingsun guru liyane poso Ramadan? Ana neh enggak sing wajib liyane poso Ramadan? Kala matur sinten Nabi la ora ana. Illa anta tawa kejaba yen to nggih. Poso sunah sapa sira saean ing suwiji-wiji. Kejaba poso sunah. Poso sunah akeh nggih. Poso sunah mutlak misalnya pokoke butuhe poso. Yakni ya tunggale Nabi kuwi ketika takok bojone ana sarapan ta ora gak ana ya wis nek ana aku poso iku poso mutlak niku. Pokoke sing penting poso. Poso mutlak ya wis gak ana aku tak poso wae kan ngoten. Oh ndek bojo ngono mantoh enak. Heeh. Ya wis nek ana tak poso ngono wis gampang. Jadi semuanya menjadi ibadah nggih keluargane Nabi memang dulu memang apa itu memang enggak ada makanan. Nggih gak ono tapi nek sampeyan wis dikei duit blonjo ya beda meneh. Zaman Nabi memang pas gak ono tenan ngono lho. Kan Nabi kan memang dijatah semuanya tapi kan giliran ning mae istrine sing iki gantian. Pas ning kono pas ono makanan apa mboten tanglet kan ngoten. Maka Nabi Muhammad itu nek duwe harta iku kaya angin liwat dadi mlumu. Nah, sesuk nek ana neh lumu. Dadi kadang ngantek kentekan kan ngoten. Contoh niku nggih, lomo. Tapi mesti ngono terkenal ning hadis iku Nabi Muhammad itu kadang mangan wae gak ono sego, kadang ngantek diganjel krikil. Iki ne perkara cara sarongan ngono lodok perkara lesu ya, ngantek diganjel krikil. Lho iku wae ning siji riwayat ya kurbane ya 100 unta. Mergo ya apa nek duwe akeh ya brang-brung kan ngoten. Iku Rasulullah ngoten. Nek sampean iku sing iso anut semacam Abu Bakar. Umar Utsman gak iso anut. Sing model ngono iku nggih. Umar Utsman mboten saged nggih. Heeh, nek jenengan saged wis luar biasa. Saged kaya Umar wis apik Umar Utsman. Ndak 10 apa wong zakat kadang-kadang ndak kok. Nek bisa sepertiga iku hebat nggih. Kalau bisa sepertiga ikhlas lillahi taala insyaallah dapat karomah. Nih sebagaimana yang terjadi di zaman dahulu nih. Dapat karomah sepertiga di sedekahno, sepertiga dienggo balik ning gone modal, sepertiga dienggo keluargane. Iku oleh karomah ngantek udan wae diarahno malaikat ning gone sawahe dekne ning gone sawahe wong liya gak kena udan. Bisa jadi sawahe wong liya kena wereng dhek enggak kan ngoten. Gampangane cara saiki. Nah, iku oleh karomah. Pengene Allah Subhanahu wa taala nek iso sepertiga. Jadi ana orang-orang saleh iku ana sing sepertiga. Sepertiga wis saleh wisane saleh karomah. Apa neh separo kan ngoten. Sepertiga wis saleh karomah. Ya, sing penting ikhlas lillahi taala ya. Terusan apa emang poso gak ono nggih poso sunah nggih. Dadi nek pengen poso ya poso sunah. Mengko sing wajib ngukur poso wulan Ramadan. Waqat ajma'at lan teman-teman sepakat.
Sapa al ummatu umat ala wujubi siyami Ramadhana ing atase wajibe poso Ramadan. Jadi umat Islam itu sudah sepakat wajibe puasa Ramadan. Wis sepakat kabeh berdasarkan dalil Al-Qur'an dan hadis mulai dari sahabat tabi'in sampai sekarang semua sepakat bahwa puasa Ramadan itu wajib. Wa annahu lan sak temene puasa Ramadan iku ahadu arkanil islami salah sijine rukun Islam alati kang ulimat kang den ketahui minat dini sangking agama bidorurati kelawan mendasar yakni harus darurat harus diketahui. Jadi rukun Islam ulimat diketahui nggih apa rukun Islam berupa poso Ramadan mau minat dini sangking agama bidorurati kelawan darurat mendasar. Wa ana mungkirahulan saptane wong sing ngingkari poso Ramadan iku kafirun kafir. Ning ngingkari nek poso gak wajib kafir. Nek ana wong gak poso akeh bukan berarti ngingkari, dhek malas kan. Sing penting dhek asal dhek yakin wajib poso, dhek isih Islam gak murtad nggih. Tapi nek dhek gak yakin wajib poso, maka dia murtad. Maka iku rukun Islam ilang siji murtad. Jadi wa anna mungkirahulan satemene nggih. Wong sing ngingkari poso iku kafirun kafir murtadun tur keluar anil islami sangking Islam, dia keluar dari Islam. Jadi 5 rukun Islam iku diingkari salah siji wae dia keluar saka Islam. Ya termasuk salat nggih. Mulane sering pertanyaan wong nek gak salat piye hukume iku masalah niku mergo iku rukun Islam kan ngoten. Nah, sing disepakati ulama sing penting dekne gak mengingkari nggih wajibe salat, wajibe poso, wajibe haji, wajibe zakat gak ngingkari, dia tetap Islam tapi dosa besar. Dosa besar, gak zakat itu dosa besar. Fadzabata mongko tetep bidzalika kelan mengkono-mengkono keterangan dur mau apa fardiyatus shaumi kewajiban puasa bil kitabi kelawan dasar Al-Qur'an, kitab. Wa sunati dengan dasar juga sunnah wal ijma'i dasare ijma'. Wa ijma'alan sepakat sapa muslimah wong muslim kabeh ala kufri man ing atase kufure wong ankara kang ingkari sapa man hu ing poso. Jadi wong Islam juga sepakat bahwa orang yang mengingkari puasa itu kufur. Oh ngono. Pelajaran ringan kita iki. Wong jan asline pelajaran dasar nggih. Jadi harus kita ketahui nggih termasuk para ulama meskipun pelajaran dasar itu diulang setiap tahun, setiap arep poso diulang pelajaran puasa niku. Meskipun itu udah dasar nggih. Nah, dengan mengulang tersebut dengan bermajlis taklim kita mendapatkan rahmat dan mengingatkan yang seandainya ada yang terlupakan nggih. Dan memberitahu seandainya ada orang yang belum tahu kan. Al masalatu tsalitsatu ta masalah kang nomor 3 iku aqsamus syami nggih. Macam-macam puasa. Asyamu tai poso iku kismani orang bagian. Yaiku sing nomor 1 wajibun puasa wajib. Wa tatawun lan puasa sunnah. Jadi ana poso wajib, ana poso sunnah. Wal wajibu utawi poso wajib iku yang kosimu dibagi apa poso wajib ila salahati aksamin maring telune pira-pira bagian. Jadi terbagi atau dibagi 3 bagian. Sing nomor 1 saumu Ramadhana poso Ramadan. Jadi poso sing wajib nomor 1 poso Ramadan. Sing nomor 2 saumul kafarat, poso kafarah, tebusan. Kafarah. Sing nomor 3 saumun nadar, poso nadar. Sampai nek ndek nadar poso aku nek apa iku jabatanku naik ape poso 3 dina misalnya wajib iku hukume nggih. Nek gak poso dosa. Wal kalamu ta pembahasan huna ing dalam kene iku yan hasiru terbatas fi shaumi Ramadan ing dalam masalah poso Ramadan sing ning nggone sing tak fotokopi iki lho. Sebab terbatas ning nggone poso Ramadan pembahasan poso Ramadan wa fi shaumi tatawi lan ing dalam poso sunah ana poso sunah juga iki. Amma baqiyatul aksami anapun utawi sekerine yakni sisane macem-maceme poso fatati mongko iku bakal teko fi mawadhi'a ing dalem panggonane koning nguri insyaallah taala yakni gak tak fotokopi iki mergo spesial Ramadan iki bar wae wis syukur iki bar wae syukur sampeyan iki wis tak waca cepet nah
Nggih. Buru waktu. Nggih. Muru wektu tak waca cepet. Nah, perkara iki so Ahad yang kedua nanti wis puasa kok nggih. Lah nggih, karek perang dino 10 dino mbok pira iki. Al masalatur rabi'atu ta masalah kang nomor 4 iku fadlu siyami syahri Ramadan, keutamaan puasa bulan Ramadan. Wal hikmatu lan hikmah min masyru'iyati saumihi. Lan hikmah dari disyariatkannya bulan Ramadan. Ana fadilahe ana hikmahe. Sing nomor 1 utahe hikmahe sing nomor 1 iku fadluhu nggih. Fadlu le. Utai kang nomor 1 iku fadluhu keutamaan puasa. Puasa Ramadan keutamaane an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ki keutamaane man qama lailatal qadri imanan wa tisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nah iki penting. Man utahe sapan wau qama lamun jumeneng sapa man lailatal qadri ing dalem nggih. Malam Lailatul Qadar. Imanan hale dalam keadaan iman. Syaratnya iman, dhewe puluh melek bengi tapi gak iman, puluh wiridan gak iman, kabeh didasari iman. Wati saban lan iman yakni percaya iki. Wati saban lan berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Nes ngono ghufira mongko den sepuro lahu kedhe iman, ma ing sesuatu taqaddama kang wis dhisik apa ma min dzambihi bayane saking dosane man. Dadi dosane disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Muga Lailatul Qadar iku padha mbek 1000 bulan. Tikele ra kaprah nggih 1000 bulan. Itu yang dimaksud iman itu mengimani, mempercayai adanya Lailatul Qadar. Nggih, mempercayai adanya Lailatul Qadar dan mempercayai lipat gandanya Lailatul Qadar nggih. Bukan masalah iman kepada iman Islam niku mboten. Mergo apa? Mergo lha apa salat bengi nek wonge gak iman kan ngoten nggih. Iman percaya dengan adanya Lailatul Qadar. Iman percaya adanya pahala yang dilipat gandakan di bulan Ramadan terutama di malam Lailatul Qadar. Kalau tidak percaya adanya malam Lailatul Qadar walaupun dia malam hari beribadah tidak dapat pahala. Tidak dapat, bahkan itu menyelisihi Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyelisihi sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in, semuanya percaya adanya malam Lailatul Qadar dan semuanya mencari di dalam kehidupan mereka. Nah, seperti itu nggih. Nanti insya Allah ada ini nggih. Masalah Lailatul Qadar insya Allah. Yang jelas itu ada dan diamalkan oleh karena kita beragama kan ning gone ya ayyuhalladzina amanu nggih. Ya ayyuhalladzina amanu apa wahai orang yang beriman nggih. Ya ayyuhalladzina amanu iku lho sing lho. Ina anjana. Mboten. Kula rada supe. Niku lho. Ya ayyuhalladzina amanu. Mboten niku masalah dalil anu, mboten niku masalah lain nih. Lain. Nggih. Ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Niku lho nggih, sing tak wenani kemarin nih. Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul. Maka jika kalian berselisih terhadap sesuatu kembalikan kepada Allah kepada Rasul. Lah Rasulullah, Al-Qur'an, hadis yang dipahami oleh sahabat Nabi, tabi'in, tabi'ut tabi'in semuanya menerangkan tentang adanya malam Lailatul Qadar. Maka jika demikian maka berarti ada perselisihan di antara kita kembalikan ternyata para sahabat Nabi meyakini adanya Lailatul Qadar sehingga maka dia itu ketika dikembalikan kepada Al-Qur'an tersebut maka dia telah salah gitu. Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul kan ngoten ya. Salah dia. Karena apa? Ketika dikembalikan ternyata ada. Ya, ternyata ada dan diyakini seluruh ulama bahkan ijma. Maka orang sekarang nggak mungkin bisa menghilangkan ijma tersebut nggak bisa karena ijma terjadi satu kurun itu tidak bisa dibatalkan ijma dari kurun selanjutnya tidak bisa. Apalagi hanya perorangan gitu. Maka apa? Ijma sahabat gak bisa, gak mungkin akan ada ijma tabi'in yang menyelisihi ijma sahabat itu gak akan ada. Ya, jadi semuanya ijma mulai sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in itu ijma. Jadi hanya segelintir orang belakangan yang tidak mengimani adanya Lailatul Qadar. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada sejak Nabi Muhammad SAW. Ya, berarti yang tidak meyakini adanya Lailatul Qadar maka dia tidak masuk ke dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka seperti itu. Ya. Di samping itu karena itu ada dalil yang jelas Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Berarti dia kan enggak mengimani
ayatnya Allah itu. Nggih. Berarti hukumnya gimana itu? Kalau nggak percaya terhadap ayatnya Allah. Ya itu masalah hukumnya nanti untuk orang awam, ya orang awam yang dia terpleset dalam pemahaman maka dia tidak sampai keluar dari Islam karena dia tidak bermaksud untuk tidak meyakini ayat tersebut. Dia mungkin mempunyai penafsiran yang lain, ya ini salah di dalam menafsirkan, dia hanya dosa besar saja. Nggak harus keluar dari Islam, nggak harus nggih. Karena dia masih meyakini itu, bahkan itu juga dibaca kan ngoten nggih. Ya, seperti itu. Nggih. Nggih, kan dia salah paham namanya. Jadi wong salah paham itu, nggih, orang salah paham itu ketika kita mau menghukumi dia keluar dari Islam, kita harus jelaskan sampai dia paham. Nah, nek sampean gak iso jelasno, ojo ngukumi kan ngoten nggih. Ojo ngukumi kan ngoten. Tapi nek dijelasno gak gelem nampa ngene. Wallahu taala. Berarti sing jelasno kurang pinter ngoten. Ngoten mawon. Nggih, kita harus nundun terus pokoknya, kita harus nundun terus. Jangan sampai kita menganggap orang lain keluar dari Islam. Kita tetap harus berhusnudon terus nggih. Nggih, jenengan berarti urung iso mahamno kan. Ya berdoa kepada Allah supaya mereka paham kan ngoten nggih. Sehingga kita itu masih apa menganggap mereka tetap masih orang Islam, nggak harus apa mengeluarkan keluar ketika benar-benar dia menolak nggih. Benar-benar menolak secara jelas setelah diterangkan oleh para ulama. Jadi nek ana ulama sing nerangno ya kudu para ulama. Untuk mentakyin nggih ngarani wong ki murtad misalnya ngono iku berat nggih. Tapi nek isih umum ngene kae nasihate meneh nasihat lewat publik ngene iki mukul lewat WA iku gak bisa apa menghilangkan udzur mereka kan ngoten nggih. Paling tidak apa iku sidang para ulama dikelompokno, dia didedekno, terus di ulama menerangkan semuanya, mungkin itu bisa. Terus kesimpulan ijma ulama bahwa dia ini sesat karena tidak mau menerima misalkan itu bisa. Tapi nek per orang kok sampean sing nyampekno mau gak mungkin kan. Jadi man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi wong sing qiyamul lail nggih, menghidupkan malam nggih, bukan hanya harus sholat saja, bisa baca Al-Qur'an, bisa zikir, yang namanya qiyamul lail nggih. Menghidupkan malam nggih. Cuma inti dari qiyamul lail itu sholat malam. Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Terus wa man shoma ramadhana wa man tasabana wong iku shoma lan poso shoman Ramadan yang poso Ramadan imanan. Hale dalam keadaan iman, wa ihtisaban lan berharap pahala dari Allah, ghufira mongko den sepura lahu kedhe man mau ma ing sesuatu taqaddama kang wis dhisik apa ma min dzambi saking dosa-dosane, mati dosa sing telah berlalu iku disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan sampai poso Ramadan iku dosa-dosa sing berlalu disepuro oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa-dosa iku disepuro karo Allah nggih. Mulane enak nggih takut mindem dembi karena kita tidak akan mungkin luput dari dosa nggih. Aja ngrasa sok suci gak didosa kan. Wa anhu lan sange Abu Hurairah radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qol as-shalawatul khamsu tawi salat kang limo. Jadi antara salat satu dengan salat yang lain, antara subuh, duhur, asar, maghrib, isya, terus kemudian subuh lagi. Wal jumu'atu lan jum'ah ilal jumu'ati maring Jumat liyane. Wa ramadhanu lan ramadhan ila ramadhana maring ramadhan liyane. Iku mukaffiratun nggih. Penebus nggih. 5 maring dosa nggih. Bainahunna kang tetep ing dalem antarane kabeh iku mau idzastuni batil kabair nalikane diadoi apa al kabairi pira-pira dosa gedhe apa al kabairu pira-pira dosa gedhe. Jadi ketika dosa gedhe dijauhi maka dosa-dosa cilik nggih iku disepuro kabeh nggih. Dosa cilik iku macam-macam. Lah ini perantarane nggone dosa gedhe termasuk al ainani zina human nadhur wal yadu zina al masu tangan zinane nyentuh, sampean ndemek cewek, jawil cewek, nggih. Sampean mendelengi cewek misale. Terus ana apa neh iku? Apa iku sikil zinane mlaku budal janjian misale dan lain sebagainya. Iku dosa cilik kabeh iku dilebur antara salat siji mbek salat liyane. Nek gak ngentekno dilebur antara Jumat siji mbek Jumat liyane. Sateruse dilebur Ramadan siji mbek Ramadan liyane. Sampean dilebur. Mulane zaman Nabi pernah tak critakno ana wong iku nglakoni sesuatu sing dilakoni wong apa suami istri tapi bukan jima, terus jangan datang ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya Rasulullah memerintahkan dia untuk berwudu kemudian salat.
Tobatnya nggih wudu terus salat. Iku karena wudu juga menghapus dosa. Dosa keluar. Dari wudu itu juga mensucikan kita dari dosa-dosa. Nah, jadi iku dosa-dosa cilik, tapi aja ora meh dosa cilik wae cilik nek akeh dadi gunung ngono. Cilik nek akeh dadi gunung terus mempeng wae bar kowe wudu. Iku mlete jenenge kan. Mlete jenenge iku. Ya wong model wong mlete ya kadang ya ana pancen kan. Ya. Tapi muga-muga kita tidak termasuk orang yang mlete tersebut kan ngoten. Hadza utawi iki iku ba'duma nggih, sebagiane perkara. Sebagiane perkara. Sik. Niki balekno nek kangelan. Iya. Yani sebagiane apa iku keutamaan nggih. Jadi hadza utawi iki ku ba'duma sebagiane perkara yani keutamaan isine warodakang nggih. Datang apa ma ya keutamaan mau keutamaan fi fadli siami ing dalem keutamaane poso fi fadli siami syahri ramadhana ing dalem keutamaane poso Ramadan. Dadi iki adalah hadza utawi iki ku ba'duma sebagian perkara waroda kang teka apa ma fi fadli siami syahri ramadhana ing dalem keutamaan bulan puasa. Iki mang keutamaane di antarane nggih. Keutamaan liyane neh apa? Yaiku lukhufu famis shaimi atyabu indallahi ta'ala min rihil miski. Bau mulutnya orang yang berpuasa, luhufu fami shaimi atyabu, lebih harum indallahi ta'ala ana ngersane Allah taala min rihil miski dibanding baunya minyak misik. Jadi saumpama sampean puasa kok ternyata bau mulute, maka bau mulut ini menurut Allah lebih wangi daripada misik. Lah nek ternyata puasa mulutnya gak bau, malah lebih wangi lagi. Dan malah lebih wangi lah. Mulane aja jarak ben badhek lah gak gelem cekak. Iku nek badhek mono wangi di sisi Allah mboten. Kayak ganggu kancam salat malahan. Salat malah badheken kancanem. Nggih, maksude iku wis kan iku kan salah paham. Maksudnya kan badhek elah nggih, ambune gak seger lah menurut Allah iku wangi ketika iku bau mulute wong poso mengko apa? Gak kena ngombe, gak kena mangan nggih. Akhirnya kan iso mudah bau. Tapi seandainya dia tidak bau bahkan wangi, maka itu akan lebih wangi lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Ora kok jarak dibadhek-badhekno ben tambah wangi, nek tambah badhek tambah wangi ngono iku salah paham niku. Tambah badhek tambah wangi. Mulane apa iku pakai siwak nggih. Ojo nek sikatan pakai odol niku makruh niku muga mungkin dikhawatirkan masuk muga ana rasane bareng odol iku kan. Tapi nek kumur-kumur biasa ndak masalah boleh di dalam puasa. Tapi sing luwih apik nek sampean pengen gak bau iku pakai siwak. Kaya niki dikai Pak Harjito niki wau ngono. Kula nggih gadah alit niki. Nah iki lho niki. Nggih, siwak iku mendatangkan ridho Allah nggih, menguatkan gigi, mengencangkan gusi. Disukai malaikat. Maka malaikat suka dengan orang yang tidak bau mulut. Lha iki sampean ngileren bar salat bar turu ngiler lho, langsung ora kemulah boke iki. Iki gak badhek, cangkem yo gak badhek, ilang netral. Lho, luar biasa nggih. Murah hanya dulu 10.000 saiki karek 5.000, 7.000, ana sing 2.500. Murah. Ngono. Murah oleh ganjaran, oleh ridhone Allah Subhanahu wa taala. Iku lau an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Seandainya tidak memberatkan umatku terus Nabi akan aku suruh dia bersiwak ketika setiap kali salat. Ngrepe salat kongkon siwakan. Nah. Sing gak duwe sapa? Aku duwe lho. Oh, sing gak duwe sapa? Ngacung. Monggo. Amit nggih. Sapa neh? Napa? Sing gak duwe monggo gorono. Lho iki anek aku kula gadah. Iku lho sing loro ngguri sing ngacung dhisik kek isik Pak Harjito. Sing ngacung loro kek dhisik. Iki ibu-ibu lho, duwe aku. Entek tapi pisan karek kuwi. Sing telu kekno ibu-ibu, Pak. Empun telas niki saniki. 2.300 anu order.
Nah, ibu nyana ya, Pak. Jadi nyana. Emang ambek mengalam medhi. Kula mpun kalih diparingi Pak Harjito iki awet niki mpun nggih. Jadi ganjarane gedhe iku nggih. Ganjarane gedhe mulane sampai luhufu fami shaimi nggih. Atyabu indallahi taala mungguhi Allah taala min rihil miski. Wah luar biasa niku masyaallah. Iku riwayat Imam Bukhari Muslim nggih. Mulane nek kula riyen niku untune umat loro terus itu setelah siwakan ternyata mboten umat. Bisa niku. Jadi khasiatnya mungkin juga sampai di situ mergo dia mengencangkan gusi. Nah, nggih. Atau mungkin seandainya dari kecil pakai siwak bisa jadi nggak sakit gigi, mergo menguatkan gigi, bisa jadi ini menjaga kesehatan. Kalau nggak punya gigi, gusinya yang penting, mergo mengencangkan gusi. Ongkos gusine sampean nek kenceng iso kena bangun mamah marneng malah jos. gusi disikapi ya gusinya ya. Ya pakai ini toh. Di oser-oser notok sampean mut mawon saged gusine kenging niku. Kan wonten. Ya mboten napa-napa, saged sing penting ya. Mungkin sing baru niku dicuci dhisik mergo ana apa iku ana kotoran kulite niku dicuci mawon, ampun diklithek mboten dicuci mawon ngoten mawon. Mergo nek enek cilik-cilik rusuhan niku kulite niku sing rontok niku. Kan. Wa fadhailuhu utawi keutamaan poso iku adratun akeh diantarane iki mau nggih. Luhufu fami shaimi atyabu indallahi taala min rihil miski. Nggih. Dan lain sebagainya banyak keutamaan. Ya ini di bulan Ramadan ini Allah ada rahmat, ada maghfirah ya, ada membebaskan dari itkun minan nar, membebaskan dari neraka. Jadi mulai dari awal bulan Ramadan itu ada rahmat, ada maghfirah, ada itkun minan nar. Jadi di seluruh bulan Ramadan, terutama nanti di akhir 10 akhir bulan Ramadan. Oh gak dibagi-bagi. Bagi 10 pertama rahmat, 10 kedua maghfirah, 10 ketiga napa? Itkun minan nar. Boten di seluruh bulan Ramadan itu semuanya itu masuk. Tiga-tiganya masuk. Maka setiap hari di bulan Ramadan itu Allah membebaskan orang yang harusnya masuk neraka. Gak harus neng akhirnya tok, gak harus. Ya. Sing nomor loro al hikmatu nggih. Hikmah min masyru'iyati saumihi nggih saking den syariatake der syariat ngone bulan puasa Ramadan. Jadi hikmahnya apa ngoten nggih? Di antara nggih iki tadi di antara keutamaan, sekarang di antara hikmah. Adapun hikmahnya masih banyak lagi, keutamaannya juga lebih banyak lagi. Ini disebutkan sedikit saja. Iku wis ra barbar kan. Syara'a mensyariatkan sinten Allah Subhanahu wa taala. As-shauma ing poso li hikami adidatin. Krana hikmah yang bermacam-macam. Wa fawaida katsiratin lan faedah yang banyak. Famin dalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono hikmah sing macem-macem ambek faedah sing akeh. Sing nomor 1 yaiku tazkiyatun nafsi nggih, pembersihan jiwa, membersihkan jiwa. Jadi puasa itu bisa membersihkan jiwa. Nek niate sampean ikhlas, hatinya akan semakin bersih. Wa tadhiruhalan mensucikan jiwa, bersih suci. Watan qiyatuhalan membasuh jiwa. Minal akhlati saking sifat-sifat ar-radhiati yang tercela. Jadi bisa membasuh, mencuci dari sifat-sifat yang tercela. Nek bar poso kok sifatnya saya tercela, wah iku naudzubillah min syarri dzalik, posone mungkin gak ikhlas. Posone anu tumume wong gak poso ya saru ngono. Oh, gak poso ya saru, meneh anake TPA, anake poso, dekne gak poso ya saru ngono. Nek ngono tok insyaallah ora iso menghilangkan sifat-sifat yang tercela. Bar poso balik nakal meneh. Bar poso balik mlete meneh. Wal akhlaqir radhilati lan akhlak kang rendah. Jadi termasuk menghapus, membasuh akhlak-akhlak sing rendah. Li anna soma krana sak temene poso iku yadiku nggih. Mempersempit apa poso majaris syayatin ing
dalane setan. Nggih. Ing dalane setan fi badanil insani ing dalem badane menungso. Dadi setan duwe dalan ning gone badane menungso. Mulane inna syaiton yajri min ibni adama majrad dam. Setan itu berjalan nggih di dalam diri anak Adam melalui aliran darah. Maka persempitlah dalah tersebut nggih, persempit nggih, yakni kon nyempitno darah ben darahe gak lancar darahnya dengan lapar dan puasa. Mulane as-shaumu junnatun. Puasa itu tameng. Tameng dari godaan setan nggih. Muga dhek lewat aliran darah. Yo jarene poso setan dibelenggu, sing kok isih ana wong blarah. Lho, tapi buktine poso iku wong akeh mudah dan ringan beramal saleh nggih mboten. Semangat saiki wis ana hawane. Lagi kurang-kurang dino rasane wis koyo poso, rasane wis koyo bertakwa tambah. Kan ngoten. Dan itu termasuk diantara ciri-ciri dibelenggu setan. Setan wis resah ya dibelenggu. Yakni setan kepolo-kepolone setan sing dibelenggu, Pak. Nggih teng nggone riwayat-riwayat itu sing dibelenggu mboten setan semua setan mboten yakni kepolo-kepolone iblis. Adapun setan-setan yang lain masih. Mulane sing imane gak kuat isih enek sing tergoda. Tapi nek sing imane kuat kaya kita-kita ini insyaallah iku ape poso wis semangat. Nah, iku wis gak tergoda mbek setan sing cilik-cilik. Setan sing gedhe kepolo-kepolone wis dibelenggu karo Allah Subhanahu wa taala nanti niku kan ngoten. Nggih. Di samping iku sing menggoda bukan hanya setan nafsu, kebiasaan wong biasa mendem wayah lan poso pengen mendem kan dhek. Kan ngono. Mergo iku digoda nafsune dhewe, kebiasaane dhewe. Kan ngoten. Enggak harus setan kan ngoten. Wong sering jare dibelenggu setan, iku padha gak ngimani hadis iku kok malahan. Ya, jare dibelenggu nyatane sik ana wong berbuat maksiat kan ngoten. Sing nomor loro nggih, sing nomor loro hikmah nggih, hikmahe nggih Pak nggih. Hikmah poso Ramadan nggih. Sing nomor loro iku fisaumi nggih. Ing dalem poso Ramadan tazhidu fid dunya nggih. Utawi ninggalno dunya. Wong poso iku ninggalno dunya, ninggalno mangan, ninggalno ngombe. Kadang dhek di leren gak mergawe. Wa syahwatu lan keinginane dunya. Keinginane diempet nggih ketika poso nggih. Iku hikmahe. Dadi wong poso memang ngono. Wong poso iku ngempet sing maune biasa pacaran aja pacaran saiki wulan poso malah ngono. Engko bar poso pacaran meneh. Kan ngono. Wis sembuh lah. Ya encen iku menungso nggone salah nggone dosa. Jadi awak dhewe gak perlu ngemeng. Mergo wong ngono iku mergo urung oleh hidayah jenenge taufik. Ditolong Allah nggih untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing sampean misale gak pacaran, itu berarti sampean ditolong karo Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur wae, terus kita doakan nggih andane saudara-saudara yang kita kenal terutama kok isih berbuat maksiat, kita doakan saja. Mergo kemampuan kita itu kadang hanya mendoakan saja, sampean kadang ngloroi gak wani. Misalane sampean dhewe ngloroi sampean gak wani. Isone apa? Ya iku mang fa'ilam yastati fa bi qalbi. Ya iku apa didongakno. Fa bi qalbi iso manane didongakno. Ora kok mangkel grundel mboten, nek manane mangkel tok kuwi ya kleru. Maknane didongakno. Kita prihatin karena dia masih berbuat maksiat, maka kita doakan kan ngoten. Wa targhibu lan mendorong fil akhirati ing dalem apa iku mendapatkan nggih kehidupan akhirat wanai mihalan kenikmatan akhirat mendorong nggih mendapatkan nggih urusan akhirat nggih. Mulane wong malah gampang maca Al-Qur'an yo enteng malah ngono nggih. Salat bengi tarawih yo enteng. Nah iku termasuk diantarane apa hikmah daripada puasa nggih. Sing nomor 3 as-shaumu hikmahe. As-shaumu ta poso iku yab'atsu nggih. Menggugah apa poso alal atfi ing atase simpati. Cinta, simpati. Alal masakine ing atase wong miskin. Oh, cinta ning gone wong miskin wa syu'uri bi alamihim. Lan merasakan nggih bi alamihim kelawan penderitaane wong miskin.
Dhek iso ngrasakno penderitaane wong miskin. Li'anna shaima krana sak temene wong sing poso iku yaduku ngicipi utawa ngrasakno sapa sing poso alamal jui ing apa penderitaane wong sing lesu wal atosilan penderitaane wong sing ngelak. Nah, dadi wong miskin ngene iki yo lesu, kekurangan, ngelak, dan bahkan lebih menderita lagi kan. Nek wong sing kaya-kaya sugih, duwe akeh posolah santai, dene ning kulkas ana reno-reno. Dene kadang-kadang itikaf ning masjid ayem ya perkara reno-reno kuwi jenengan. Santai sane wong miskin ya ora sempat itikaf malah isek mergawe, poso-poso isek mergawe ya disyukuri mawon. Sing miskin poso-poso mergawe mungkin semakin rekoso diganjar karo Allah, sampean ternyata santai enak ternyata ning masjid maca Al-Qur'an ya diganjar karo Allah. Berarti loro karone padha-padha oleh ganjaran Allah lewate dhewe-dhewe. Lewat memperbanyak ibadah karena ning kulkas wis ana reno-reno, nggih. Nek dompete wis kandel, nek sing miskin ibadahe mergawe niku mau rekoso niku mau ya diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Poso-poso nguli ngono iku kan rekoso tenan niku. Diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Ila ghairi dzalika maling liyane mengkono kabeh mau minal hikami bayan sang hikmah al balighati yang agung wal fawaid lan faedah al idati yang banyak. Wis setengah 5 nggih. Dilanjutno napa tanya jawab? Lanjut mawon nggih. Moga iki materine banyak nggih. Engko nek ana pertanyaan gak apa-apa ora sempat jawab dilanjutno sok mben ngoten. Nek perlu pertanyaane ditulis mawon malah penak nggih. Dadi engko iso tak waca bereng jare ibu-ibu gak ono pertanyaane moro-moro ono jawabane bingung iki jawab apa. Angger takok kan gak krungune rekaman. Bareng disetel moro-moro ono jawaban iki jawab apa kan ngoten. Nggih. Kan dilanjut mawon ya. Al masalatul khamisatu ta masalah kang nomor 5 iku syurutu wujubi siyami Ramadan, syarat wajibe poso Ramadan. Iki anggitku mang tak targetno tok bahas iki 2 lempir iki kira-kira. Nah, muga-muga tok ketoke ora tok tapi. Ya wajib apa siyamu Ramadan apa poso Ramadan alaman ing ngatasi wong tawafarot kang terpenuhi fihi ing daleman apa asyurutu pira-pira syarat ataliyatu kang bakal teko yakni berikut. Syarat-syarat berikut di bawah ini ngono nek diterjemah biasane ngono. Nomor 1 utawa kang nomor 1 syarate poso, syarat wajib iku al-islamu Islam, syarat Islam wong kafir gak wajib poso, wajibe iman. Dia iman sik nek wis iman mlebu Islam nggih, terus lagi poso kan ngono. Mesti ngono ana perselisihan para ulama lah nek sing ngarani wong kafir ya wajib poso. Oh, piye terusan ngono. Nggih to? Enten ulama nek sing muni ngono. Yakni apa nek gak wajib poso berarti sampean engko nglayani ngedoli ning wulan Ramadan ning gone wong kafir oleh kan ngono malian. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu kan tapi ana ngoten niku sing bahas ngoten niku nggarai repot. Yo kita ben ngerti mawon, ben rodok rame Pak Harjito, ben rodok protes ngoten lho maksude niku. Nek gak ngono kan mboten rame nggih Mas nggih. Nek gak ono sing rodok nyeleneh ngono kan gak rame. Al-Islamu ya nomor 1 iku al-Islamu Islam. Fala yajibu mongko ora wajib, wala yasiulan rasa apa siam poso minal kafir sang wong kafir. Wong kafir gak sa poso. Li anna siyama krana poso iku ibadatun ibadah. Wal ibadatu ta ibadah iku latasi ora sah apa ibadah minal kafir sang wong kafir. Ibadah gak sah ngene wong kafir salat ya gak ketampa, poso gak ketampa, zikir zakat gak ketampa kabeh. Pahalane pahala dunya dekne. Misale ana wong poso dhek melok mbombo poso ngurmati wong Islam poso dhek entuk pahala dunya ya iya dihormati wong kan ngene. Dekne misale zakat zakate pirang persen nek cara Islam aku tak melok zakat padahal dhek gak Islam. Dia yo oleh dipuji wong, muga wong miskin dindumi yo seneng. Oh ngono. Yo oleh balasan dunya kan. Balasan akhirat gak diterima, gak sah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Liana siyama krasa teme poso iku badatun wal ibadatu la tasihu minal kafir. Gak sah sangka ngene wong kafir. Faida aslama mongko nalikane masuk Islam sapa wong kafir mau la yulzamu mongko ora den wajibake sapa wong kafir mau biqadha ima kelawan ngodoi sesuatu yakni posone mau fatakang ninggal kang luput apa hu ing wong kafir mau sesuatu yang luput gebiyen zaman kafir gak salat gak poso gak dikongkon
ngondok kan ngoten. Nek masuk Islam bahkan dekne amalane sing elek engko diganjar karo Allah Subhanahu amalane sing apik-apik tetep diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 2 syarat wajib poso al-bulughu balik. Fala yajibu mongko ora wajib apa siyam poso alaman atas wong lam yablu kang urung tumeka sapa man haddat taklifa ing batasane taklif yakni balik. Batasane taklif yakni wong sing dibebani syariat mukallaf. Mukallaf wong sing dibebani syariat, yakni wong sing berakal dan balik Islam berakal balik. Liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi al-qalamu nggih, rufi adin angkat apa al-qalamu catatan amal. An salasatin saking wong telu. Nggih. Yaiku apa? Ning lanjutane hadis iku apa iku rufi al-qalam an salahati anin naimi hatta yastaiqido wa anil majnuni hatta yafiqa wa anil sobi hatta yablugo ngoten hadise. Jadi diangkat dari 3 orang yakni anin naimi hatta yastaiqido dari orang tidur sampai dia bangun. Wa anil majnuni hatta yafiqa dari orang yang gila sampai dia sembuh atau yakila sehingga dia berakal gak gila. Wa anis sobi hatta yablugo dari anak kecil atau asogiri bisa lafate asogiri hatta yahtalima juga yablugo sampai balik atau yahtalima sampai ini apa itu jenenge ngimpi basah. Ya ini sampai balik. Iku nek gak ngono gak dicatet, diangkat di sepuro. Fadzakara mongko nutur sinten Nabi minhum saking wong telu mau ing asobi anak ing asobi yakni anak cilik hatta yahtalima sehingga ngimpi basah. Ngimpi basah nggih. Jadi sampai balik. Walakin nahulan sak temene yasihusa apa siam poso min guiril baligi saking saliyane anak balik lauso malamun poso sapa liyane anak balik saurunge balik dhek poso sah. Idza kana nalikane ana sapa sing anak urung balik mau iku mumayyizan wis mumayyiz wis tamyiz. yakni wis iso mbedakno apik elek. Mesti urung balik iso mbedakno apik elek dhek nek poso tetep oleh ganjar hitam karo Allah Subhanahu wa taala. Wayam bagi lan sayukjo yakni seharusnya liwali amrihi maring waline bocah cilik mau apa ayyamura yen to perintah sapa wali mau hu ing bocah cilik bisiami kelan poso. Ya seharusnya cah cilik urung baliklah diperintah poso liyu tadahu waya lafuhu nggih. Supaya apa? Supaya dia terbiasa poso, supaya dia seneng poso, dilatih. Jadi saurunge balik dilatih. Mulane saurunge Nabi ngongkon salat ya ngono. Saurunge umur balik kayak umur 7 tahun wis dikongkon salat iku urung balik niku. Mergo apa tujuane ben membiasakan dia ketika balik dia wis siap, wis iso carane salat, wis lengkap, wis terbiasa. Nah nek ora urung balik lagi diperintah ora dilakoni dhek wis dosa kan ngoten. Mulai nek ndek anak cilik dibelajari saurunge baliklah dibelajari salat, dibelajari poso. Ben dadi kebiasaane dhek wis biasa bareng balik wis biasa. Zaman Nabi yang poso wulan Ramadan dikei kesempatan ana sing gak poso gak apa-apa bayar fidyah kan ngono awal-awal kok ora langsung. Iku termasuk latihane kok cah cilik dilatih nek saiki cah cilik dilatih poso beduk malah ngono. Poso beduk sing penting latihan denger nek poso ngempet gak mangan. Engko bar poso beduk pirang dina wis biasa, Cung. Sesuk poso asar yo kan ngono iku latihan. Asar oleh mangan. Bareng wis biasa kowe wis kuat magrib kira-kira coba jajal kuat ora. Poso magrib akhirnya terbiasa. Sing nomor 3 al-aqlu nggih, berakal, yakni sehat akali, gak sehat. Gak majnun nggih. Fala yajibu mongko ora wajib apa siam poso alal majnun ing atase wong sing bento wal mutawi hilan ing atase wong sing lemah akal yakni idiot. Wong idiot ya ora wajib poso. Lemah akal gak wajib poso, termasuk diantarane wong pikun. Wis lali pleng lali opo-opo. Nggih. Liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu rufi'al qalamu an salatin. Ya padha wae nggih. Dia angkat pena dari 3 orang tersebut diantarane wong sing edan nggih. Fadzakara mongko nutur sinten Nabi minhum saking wong telu al majnun ing wong sing bento hatta yafiqa sehingga waras. Maka dia tidak wajib puasa. Sing nomor 4 asihatu sehat. Sehat itu wajib poso. Jadi syarat wajib poso diantaranya malah sehat. Sakit muka rapopo. Nah,
sakit yang memandaratkan dia ketika dia berpuasa. Panu mandaratin apa mboten kan ngoten. Ya, yang memandaratkan dia ketika dia berpuasa ikulah jenenge fikih. Nek wong akal-akalan, aku yo sakit kok. Ngono panuwun ra mari-mari ku bertahun-tahun panuwune. Ya ngono. Maksudnya fikih ngoten niku mahamine nggih. Fikih ngoten niku dadi sakit sing nggarai dekne iku mandoroti DE atau memberatkan dia ketika dia berpuasa. Nek panu gak ono hubungane. Famangkana kana kula ono sapa man iku maridun lara la yutiku mongko ora menanggung sapa man asyama ing poso. Lam yajib ora wajib sapa man alih ing atase poso. Wa in soma lamun poso sapa man soha mongko sah sapa soha mongko sah apa siamuhu posone man. Tapi nek poso ya sah, Pak. Dadi wong sing lara, wong lara nggih, nek poso tetep sah, tapi dia oleh keringanan oleh moka. Tapi nek dia kuat ternyata masih berat, dia sanggup kuat tetep meso poso, mergo aku iki nek gak tak kuatno poso sampeyan nyaur dhewean malah rasa-rasen misale. Nah, akhirnya dia sing penting gak sampai mandoroti nggih, dia masih berat tetep poso tetep sah. Nek kula beratlah tak rewangi poso timbang karo nyauri sampeyan. Nah, tapi nek kira-kira mandoroti secara dokter misalnya bahaya kanggo kesehatan benar-benar berbahaya, maka lebih baik atau bahkan dianjurkan untuk berbuka. Nek kula asal isik gak mbayani ning awak moko cemo berat tetep poso ngoten. Eman-eman iso mben niku nyauri ku yo abot. Tapi nek ternyata kok urung kelar nyauri nggih meninggal, dia tidak berdosa. Karena apa? Karena ada udzur. Ya, dan ada tenggang waktu nyauri kan ngoten. Itu keluarga enggak nyaur. Itu ada pembahasan tersendiri, nggih. Apakah dia itu ada kesempatan nyaur atau tidak nggih. Ketika ada ulama berbeda pendapat nek dia gak ada kesempatan nyaur, misalnya saiki poso, ulan poso iki dia ndek utang perkara loro pirang dina urung ono kesempatan nyaur blas, kok meninggal maka tidak wajib disauri gak apa-apa. Karena tidak ada waktu untuk nyaur. Tapi nek ono waktu untuk nyaur dia memang berlihat-lihat gak gelem nang nyaur, maka itu bisa disauri keluarga. Dia berdosa nggih. Mergo apa ngendi-ngendi gak nang disauri wis ono wektu, masalah ono wektunya nyaur nggih. Tapi nek gak ono wektu nyaur, nggih nek gak ono wektu nyaur ya ngene iki lho, misale di wong prei nggih. Poso pertama prei. Terusan prei 7 dina, terus hari ke-10 ke-8, 9, 10 dia poso, hari ke-11 dia meninggal diutang 7 dina kan. Kan dia tidak apa ora nyaure, ora posone mergo ana udzur. Terus gak nyaure mergo gak ana waktunya nyaur, maka gak disaur gak apa-apa niki. Kan gak ana waktu nyaur, ngoten lho. Gak ana waktunya nyaur. Jadi gak nyaur gak apa-apa hal yang seperti ini. Dan itu di antara rincian para ulama ya. Adon timang. Sehat nggih. Oh, wa mangkana maridun ya. Jadi wa insa malan poso sapa wong sing lara saha moko sah apa siamu posone wong sing lara mau. Liqouli ta'ala krana dewe ta'ala wa mangkana maridun awala safari faidatun min ayyamin ukhra. Wa mangkana maridun nggih. Wa mangkana maridun nek dekne lara awala safari utawa lunga faidatun min ayyamin ukhra, maka dia itu mengganti di hari yang lain. Fa in zala mongkon lamun ilang apa al maradu lara wajaba mongko wajib alaihi ngatasé man yani wong sing lara mau apa qada ngodoi sesuatu aftara kang buka sapa man hu ing ma min ayamin saking pira-pira dina nek wis waras lagi wajibnya nyaur. Kok gak waras moro-moro meninggal, maka tidak ada kesempatan nyaur gak dosa. Dia tidak berdosa. Mesti gak disauri keluarganya dia tidak berdosa. Mengko dia tidak ada kesempatannya nyaur. Enak to. Nek gak ngono kan repot keluargane. Nyauri poso kan. Mboten nggih. Nek gak ono kesempatan nyaur dia tidak bisa. Mulane wong prei duwe utang 7 dina kok poso Ramadan urung selesai dia meninggal, urung ono kesempatan waktu, maka dia seandainya meninggal dia tidak berdosa. Enteng agama iku enteng murah ngono lho. Gak berdosa sampai anu cuk kuwatir. Umpama iki sampean aku kurang nyaur nang meninggal ning wulan poso iki wis meninggal ya gak apa-apa. Dia tidak berdosa karena nggak ada kesempatan nyaur utang. Jadi fa in zalal maradu wajib alai qada ma aftarahu min ayamin. Sing nomor 5 al iqamatu mukim, yakni gak lunga.
Fala yajibu mongko ora wajib asomu poso alal musafir ing ate wong musafir liqouli ta'ala krana dewe ta'ala. Dadi wong lunga gak wajib poso. Tapi nek poso ya oleh, ya kan. Nek poso ya oleh. Mulane di antara perjalanan Nabi ku sahabat Nabi ono sing pernah tau poso nggih. Zaman Nabi ku ana sing takon Nabi ing sita fasum wa ing sita fa'aftir. Nek karep ya poso, nek karep ya buka, terserah. Kan ngoten ya. Musafir nggih. Ing sita fasum wa ing sita fa'aftir terus Nabi ning riwayat Imam Bukhari iku. Nek karep poso ya poso, nek karep buka ya buka. Dadi udzur safar seperti itu nggih. Nek wis safar. Tapi nek kira-kira apa iku menyakiti awake mandoroti ketika poso memang payah tenan pernah ono kasus juga Nabi Muhammad bersabda laisa minal birri asyamu fis safar. Gak ada kebaikan bagi wong sing safar iku poso. Yakni safar sing dia memang payah. Payah sampai ning riwayat itu ana wong lanang poso ngantek nglentring ngantek dipayungi kancane. Takoki Nabi, "Lah apa iku dipayungi?" "Poso wae Rasulullah." Jare Rasulullah, "Laisa minal birri asyamu fis safar." Gak ana kebaikan poso kanggone wong sing lunga. Yani lunga sing model payah ngoten niku mau. Mulane ning riwayat liyane mau ing sita fasum wa ing sita faftir. Nek karep yo poso, nek karep yo buka terserah kan ngoten. Berarti oleh poso oleh gak di dalam lunga kan ngoten. Pengertian safar berapa kilo? Safar nek sing lumrah menurut mayoritas ulama 80 kilo menurut mayoritas ulama. Namun sebagian ulama mengatakan yang penting keluar dari kota sudah dikatakan safar. Ning Kanduruan safar. Niku mboten kota. Dari Tuban misalnya keluar sampai Bojonegoro, sampai Gresik, sampai Lamongan, insya Allah sudah safar. Sebagian ulama keluar dari kota sudah safar. Tapi semua itu dikembalikan kepada adat. Yakni nek diarani bapak emang nendi lunga, budal pasar mosok muni lunga nggih mboten, gitu. Nah, kan ngoten. Tapi nek adat nggih adat asal cara Jawa wis diarani lunga, lah iku jenenge safar. Nek urung diarani lagi dolan ning gone tangga desa iku gong diarani lunga. Nek ndi lunga kono lho ning gone terongan mboten dolan rono paling lagi ngono. Jadi iku kembali kepada ada. Tapi nek pengin selamat balik kepada jumhur yakni sekitar 80 kilo iku maksudnya paling selamat kan ngoten. Kota intinya keluar dari kota nggih. Keluar dari kota. Wallahu taala alam nggih maksud kota tersebut yang jelas kembali ke yang jelas ulama merojihkan yang jelas itu kembali kepada adat. Yani apakah dia safar atau tidak. Mulane termasuk wong sing nyopir kene Jakarta bendino nyopir apa safar? Safar mboten niku. Bendino nyopir Surabaya Jakarta. Bendino apa safar? Safar mboten niku. Oleh gak muka poso? Gak oleh. Mergo apa menurut Imam Ahmad nek mboten kalian niku iku arane uga safar, arane kerja. Mulane ditakoki bapak mendi mergawi. Ora safar niku, mulane wong sing nyopir iku tetep dia berpuasa, wajib dia iku. Dene wis pergaweane lunga terus, iku wajib dia berpuasa. Jadi gak ono hukum safar bagi dia kecuali nek dia wis gak nyopir ape lunga endi jenenge lagi safar. Nek nyopir iku mang dia jenenge kerja. Mulane takoki, "Pak Am endi, Cung?" "Mergawi." Ora ngarah lunga ning dine Jakarta, pergaweane nyopir ra ngarah muni lunga gak ngarah. Mergawi. Nonton dikembalikan kepada bahasa. 80 kilo itu punya dasar hukum atau memang Ijtihad saja nggih. Ijtihad saja untuk memudahkan secara umum saja ngoten. Tapi yang jelas apa iku mang kembali kepada adat nggih. Untuk lebih selamatnya iku ijtihadnya seperti itu. Agar supaya umat itu tidak bermudah-mudahan ngoten lho intine nggih. Mboten enten dasar khusus niku, ijtihad saja nggih. Ijtihad nek salah ya gak apa-apa kan ngoten. 80 kilo naik bis ora apa-apa itu. Nggih. Naik bis yo perek banget. Bisa AC kan ngono. Mulane jare Nabi mang mbok ing siktafa fasum poso. Nah nek cara kula numpak bis perjalanan 80 kilo lah kene Jakarta lah misal numpak bis tak enakno poso mergo ben gak nyaur. Nah kan ngono. Mergo oleh karo Nabi oleh poso, oleh gak poso. Bukan berarti iki mono keringanan harus gak poso, bukan harus niku ada pilihan dari Nabi Muhammad nek sampean payah luwih apik muka, nek gak payah luwih apik poso. Berarti nek kene Jakarta lah asenan gak payah, yo apik poso timbang karo muka. Tapi nek payah meneh ge biyen lewat padang pasir numpak unta.
Kan ngono panas. Akhire payah ngantuk dipayungi kancane niku gak boleh ning ngono iku lebih baik poso. Mulane jan Nabi laisa minal birri asyamu fis safar kan ngoten. Tok ndi Mang? Alikomah wis nggih. Al khulu saiki nggih. Wis tak waca bar turu ngomong alikomah Mang. Fala yajibu saumu alal musafir. Fala yajibu ora wajib apa poso alal musafir liqouli ta'ala wa man kafara wa kana maridun ala safarin fa iddatu min ayamin ukhur. Sama dalile nggih. Al ayat. Falau soma mongko lamun poso sapa al musafir wong sing poso soha mongko sah apa siamhu posone wong sing poso. Wa lamun poso dhek sah nggih. Wajib lan wajib nek dhek muka nggih wajib lan wajib alih ngate wong poso apa qada ngondoi sesuatu aftara kang buka sapa wong sing poso mau hu ing ma fis safar ing dalem lunga dhek wajibnya nyaur. Sing nomor 6 nggih adalah al-khulu, bersih kosong minal haidi sanging haid wan nifasi lan nifas. Nek haid gak oleh poso, aja meso poso. Aku mau nyaur pe poso. Nah, gak oleh haid nggih. Haid wan nifasi lan nifas ngerti wong wedok bahasan haid mbek nifas. Fal haidu mongko utawi haid wan nufasaulan nifas iku la yajibu ra wajib alaihi ing atase karone haid lan nifas apa asyamu poso gak wajib. Bal bahkan yahrumu haram alaihi ing atase karone. Bal bahkan yahrumu haram apa poso alaihi ing atase karone mau. Wong haid benifas poso iku haram. Dosa. Poso, gak poso tok, salat ya dosa. Liqaulihi sallallahu krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaisa idahadut alaisa bukan kaidahadut nalikane haid. Sapa wong wedok lam tasum mongko lam tusolli mongko ora salat sapa wadon. Walam tasum lan ora poso sapa wadon. Fadzalika mongko te mengkono-mengkono nek haid ambek nifas gak poso gak salat iku min nuksani diniha termasuk setengah saking kekurangane agamane wong wadon. Di antara kekurangane wong wedok iku memang nek poso gak nek haid gak oleh poso, nek haid gak oleh salat. Membaca Quran gak boleh. Membaca Quran ada khilaf di kalangan para ulama ya. Orang junub, orang haid gak boleh. Orang haid gak boleh ya. Orang junub khilaf di antara para ulama. Nggih, enggak boleh juga ya. Jadi nanti ada pembahasan tersendiri untuk iku nggih. Dihindari nggih. Mergo apa? La yamassu ilal mutahharun di antarane dalile nggih. Iku lebih berhati-hati demek wae ampun nggih. Demek Al-Qur'ane ampun. Mergo la yamassu ilal mutahharun kita maknani secara dohir. Dohire la yamassu nyentuh Al-Qur'an pakai tangan dohire nggih. Iki termasuk pendapat sahabat Nabi juga nggih. Jadi nyentuh pakai tangan wong haid, wong junub, wong sing hadas nggih, hadas kecil maupun besar, maka jangan menyentuh Al-Qur'an. Nggih, berwudu nggih. Iku makna sing lebih aman nggih. Sampeyan aja golek makna pendapat sing enteng nggih. Sing lebih aman mergo lafate la yamassuhu gak nyentuh. Meskipun penafsiran itu banyak tapi nek kula nguatno iki ambil makna yang dohir itu lebih aman nggih. Ambil makna yang dohir kecuali sampean darurat terpaksa lain lagi nggih. Darurat terpaksa nggih. Iku lain lagi nyentuh Al-Qur'an dalam keadaan darurat nggih. Al-Qur'an ceblok nggih. Sampean apa wudu gak ono banyu utawa piye dan lain sebagainya, ya sampean entas gak apa-apa nggih. Tapi gak ono banyu ono tayamum. Mushaf yang enggak boleh itu kan mushaf. Nggih. Kalau seperti ini Quran dengan terjemahan itu masuk. Masih mushaf niku. Masih mushaf Niku nggih. Masih mushaf. Yang tidak mungkin tafsir itu yang lebih panjang iku. Nah, seperti itu loh. Nah, karena itu kan terjemahan dari intine iki kan wis banyak kata yang lain itu bercampur yang lain ya. Ini harus berwudu. Masih niku nggih. Masih. Jadi lebih amannya kita ambil makna yang lebih aman nggih. Aja ngremehno hukum iku lebih selamat nggih. Ngoten nggih. HP Ustaz. HP kalau tidak dibuka, nggih, iki berarti masuk pertanyaan iki. Nggih, mboten apa. Nggih. Jadi apa iku orang hadas nggih? Hadas kecil maupun besar megang HP nggih. Megang HP, kalau HP tersebut tidak dibuka nggih, maka dia tidak dikatakan Al-Qur'an. Kan ono aplikasi Al-Qur'an kan. Nek gak dibuka gak ada masalah. Mulane HP bogom mlebu WC gak apa-apa, mergo gak termasuk mushaf. Tapi ketika sampean buka nggih, iku lain nggih. Iku khilaf di antara ulama mutakhirin tapi kula nguwatake ampun nggih. Wudu dhisik nek sing saene ngoten. Ngaji lewat HP tetap wudu ya. Nggih, saene ngoten. Tapi nek masalah boleh tidake kula dereng mungkin masalah niku nggih. Cari amannya. Nggih, cari amannya nggih. Napa diselesaikan sampai ayat?
terus berwudu nggih. Mentar-mentarnya Wallahu taala alam ya. Wallahu taala alam iku cari amane nggih, cari amane. Mergo la yamasu illal mutahharun. Dadi iku dalam rangka kita berhati-hati nggih. Adapun nek ana wong sing memahami gak apa-apa, kita tidak boleh meremehkan. Tapi untuk diri kita sendiri kita mengambil dalam rangka berhati-hati dan itu lebih mendapatkan pahala kan ngoten. Nggih. Nggih. Enggak dipakai. Dia lapor. Napa? Di nek kula nate melajari niku dibakar saged nggih. Dibakar saged aja dirosokno. Nek dirosokno engko iku akan terabaikan, iso ditek-itek wong dan lain sebagainya nggih, tapi dibakar nggih. Dibakar terus abunya dibuang nggih. Misalnya dibuang di sungai atau dibuang yang sekiranya tidak diinjak orang. Para ulama menerangkan seperti itu. Abune dibuang. Kenapa? Ditanam insya Allah boleh, insya Allah boleh ya. Pokoknya yang sekiranya tidak di tempat yang dihinakan ya. Mboten kan kadang kan rawat nggih Bu nggih. Nggih dibakar, ditanam bisa nggih. Nek kula ngaos riyen niku dianjurake yakni dibuang di tempat yang sekiranya untuk perkiraan kita itu tidak diinjak-injak orang, misalkan seperti itu. Pendem di rumah kan kemungkinan diinjak-injak ya. Wallahu ta'ala mungkin sudah ada pembatas itu nanti secara fikihnya. Dipendem kan sudah ada pembatas, tidak menginjak secara langsung, mungkin seperti itu. Itu masalah nanti ke fikih, ke pemahaman gitu. Ya wallahu ta'ala alam insyaallah mboten berdosa. Ya, karena daripada keteleceran, nggih, ceblok nang ngisor-ngisor kitek-kitek nggih, maka dibakar nggih. Atau daripada dibuat nek rosokan. Dan itu banyak sekali termasuk naskah-naskah cah sekolah itu kan banyak juga itu nggih. Ya iku wallahu taala alam ya. Nggih napa malih? Sebelum tak tokno titik niki mungkin. Nggih, dilanjutna malih. Wajib lan wajib apa qada alaihi ma ing atase karone yakni wong sing haid mbek nifas wajib qada liqaulihi Aisyah ta krana dewe Aisyah radhiyallahu anha kana ono yusibuna nggih menimpa ing kita apa dalika kana ono iku yusibuna menimpa terjadi ing kita apa dalika mengkono-mengkono haid lan nifas fanu maru mongko den perintah sapa kita biqadha isomi kelawan ngondok poso wala nu maru lan ora den perintah sapa kita biqadha isolah kelawan ngondok salat gak diperintah ngondok salat tapi diperintah ngondok poso aja salah paham kula enggak ada kanca bojone Senin terus kon ngondok salat wah lara kabeh uripe bareng wis suwe ngono ketemu aku cerita-cerita waduh sakake bojo mbok kon ngondok salat ngono salat gak diqadha nggih kecuali nek wis manjing-manjing salat subuh, wis duwe wektu salat subuh, sampean gak nang gage subuh, terus moro-moro haid misale. Sampean duwe utang salat subuh, mergo wis ana wektu salat. Kan ngono. Dadi wektu salat wis manjing, wis kira-kira cara bonggo salat wis cukup, dadakan gak nang gage salat, terus ternyata haid, maka wajib ngondok salat subuh. Setelah selesai haid. Nggih, setelah selesai haid. Setelah selesai haid kan. Waktunya wallahu taala alam niki besok sajane kurang aku isek kurangen. Tapi wektune wis dalu iki besok masalah apa iku menetapkan 1 Ramadan. Seharusnya saiki. Kita napa nggih? besok kan masih belum puasa kok. Insyaallah ya. Sudah puasa. Sudah puasa. Jadi kesimpulannya nggih puasa itu nanti ditetapkan lewat ru'yatul hilal nggih. Ru'yatul hilal. Jenengan ngisi 2 minggu sekali. Nggih. Ru'yatul hilal. Terus Ustadz Ami puasa ngisi mboten? Ngisi. Ngisi nggih, Mbon. Nggih, Mbon, insyaallah kula nggih lanjut niki nggih tesih kathah
Nanti ini dibahas berikutnya nggih. Nek tesih wonten sisa-sisa pertanyaan monggo. Ustaz, tolong Nggih. ya, mumpung ketemu diumumkan bahwa pengajian di kita ini walaupun puasa tetap berjalan. Nggih. Jenengan siap toh nggih? Insyaallah. Nah iki tak terusno iki. Nggih. Nggih, dadi mungkin jenengan share teng grup mawon, grup jenengan kalih grup kula mungkin enten undangane insyaallah nggih. Khusus di sini yang di lainnya sudah tak liburkan untuk bulan Ramadan. Mbok menawa ana sing wis nggo pertanyaan nggih monggo mboten napa-napa. Wanita hamil besar, hamil ibu. Apa? Tiang hamil istri hamil sing bobote pun mau 8 bulanan. Nggih, terus? Kok lu pun tidak dibahas di sini gitu. Apa boleh berpuasa atau gimana? Untuk orang yang hamil. Nggih. Jadi apakah orang yang hamil terutama hamilnya sudah besar apakah puasa atau tidak ngoten nggih? Nah, pertanyaannya ngoten nggih. Itu tergantung ibu hamil tersebut apakah dia mampu berpuasa atau tidak. Dia berkonsultasi kepada yang ahlinya, misalnya bidan. Takok nek tanggo poso anakku baik kanggo anakku napa mboten. Berarti nek kanggo awake dhewe seandainya dia kuat berpuasa maka dia berpuasa. Nggih, dia kuat berpuasa. Nek gak maka nek ternyata dia khawatir nggih. Dia khawatir terhadap dirinya, nggih. Khawatir terhadap dirinya engko nek aku poso awakku lempok, misalnya wong hamil, maka dia berbuka tapi besok dhek nyaur utang. Nggih. Nyaur puasa. Tapi nek dhek kuwatir ning gone anake, aku iku sakjane awakku kuat cara poso. Lah ternyata tak preksakno bedan anakku iku kekurangan gizi misalnya nek aku poso anakku iso mben cedera misalnya, bahaya kanggo anakku, maka dia tidak berpuasa dan dengan sebab anaknya bukan dengan kesehatannya dia, maka dia hanya membayar fidyah. Iku menurut Ibnu Abbas nggih, yakni al-murdiu wal khubla idza khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Jadi wong sing hamil utawa menyusui dia tidak berpuasa karena takut dari kesehatan anaknya nggih, secara pasti yakni wis ditakoni ning ahline nggih. Maka dia itu apa aftarata, dia berbuka nggih, wa at'amata dan dia memberi makan orang miskin, yakni membayar fidyah ngoten. Nggih, sampun amanten nggih Pak nggih. Tambahan pertanyaan wallahu taala alam, semoga kajian yang sedikit ini membawa barokah, membuat kita semakin bertakwa kepada Allah dan membuat kita semakin siap menjalankan puasa Ramadan. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ana pertanyaan keri tak jawab somben.